Balaneng Sabang sing mak wedok sok. Ya Pak ya. Senen teko ndi? Mlaku-mlaku nang pantura anyar Manado. Mlaku tok. Golek nang korekan iki ne, Pak. Kon. Ora kok telung atuh. Teko Manado mlaku golek korek tok. Nggih, Pak. Aja ajoe. Lah kene Manado. Nang Manado mlaku. Mlampah ya. Wah, Manado teng Amerika pantura Everling niku. Walah, walah. Kabeh sapa Roro? Kale niku Majeng. Majeng iki sapa? Nggih rombongan Tages Mat Pati yo to. Heeh. Mbah yo wingi adude entek 4 juta blonjo. Wis 4 juta ping-ping 3 ping-ping to. Mbayut tuh, mbayut tuh. Kok putu-putu nih kelambi tuh. Aku tuh kok nembayut kelambi. Anyar wak tuh, tuh kok nembalan. Mau makan api rek? Iya, tau mbaknya mbayai rogo sukmu kalau kuno. Mbayai sepuh pacet tuh, entek papat enam ya. Manggun kok nak medeni sebungi ya yuk. Nenek sing rame-rame. Tenang ngono lho, kan sing ngono-ngono sekolah. Mau sore wak aku mrene wak nang ngene Pak Di Mamang Lurah. Soale ya gak sing rame atau sing peteng-peteng. Iya. Ngece TV mlebu tanah kebon teh gedol ku. 3 hektar setengah wak. Terus piye mbek mak wedok? Makmu wedok ah? Mbak wedok Eropa wak. Mbak wedok sing Eropa. Lepak ya. Mulai ngono-ngono iki. Mboten nate lepak jane. Pokoke gawe bangun omah cepak cukup di pantes sawang enak wae. Ora kabeh iki yo ngono. Kebon teh bali ya lewat turu muni. Kaya tutut ya cacak kan dipaksa nani kan. Oh iya. Ya aku ingin diundang, Pak. Diundang, Bro. Iyan yo sing pilih sinten ambek Yai Lanang. Teko. Teko mrono. Ah, pandanu cacak nih, wah wah, masmu tegak balik pindu nurewi, sing situ nangguni kun, duku, aku terus piye wah, gak terus piye? Nah, iya, kayak iya, itu kok ya? Mbakku lanang apa, mbak yo tuh, kamu apa? Maman kemantan wah, Menflow, kehormatan artis Jakarta loh. Waduh. Timbangane kebojo ayo 12 juta ping 3 iki. Oh biasa rono apa engko ya aku biasa teng-teng ngono ku. Yo kuat jaban 5 taun suwe kan sing nglamet iki. 12 juta iki dhuwit ya. Sami dhuwit jaluk kaji sembler kuwi, ben bangun omah kuwi. Sopo kaji sembler? Entek 12 juta ping 6 sing situ. Tak kok nembak kula nang kabeh to. Kowe nyopo sih ngomong sih. Bali, bali. Yo. Ini iki ngejak paman Mas. Paman Mas. Paman Mas. Pakde. Pakde lanang. Paman Mas Pakde. Pakde kok ya lanang, Pakde wedok ya lucu ah. Ha iya. Sing mbah bayae yo gak tau wak mrene. Wes. Tekan ding, Mang. Teko Pantura Jakarta pengmu. Lho. Pantura Jakarta Kemayoran pengmu. Lah mang jare Manado. Celana hitam, klambi piyama putih. Mobil ini. Hebat Pak Dio. Jelas e. Wah, direksi utama petrokimia. Kok jagung ambek ape ya. Nah, cuci jeruk. Beres. Iya. Mbak Laneng wateg dhewe. Apa iya to? Wah, ada Yai Lanang. Aku kok ndolek panganan sampe Yai. Oleh. Kau no bilas lah, kan cuma dan gak ada dia. Tau bosong banget juga sih. Kan gak selanjutnya yang tahu. Tahu? Tahu Sumedang. Wah, tahu mang mata wak dongonian, waru patek, solo pemat. Loh. Solo. Tahu propen. Ayo, mari Sumedang langsung solo. Melaku. Sing abayai yuk toh loro. Oh, enak. Enak, balanem. Ya.
Beneran emang pelaku. Beneran tau. Di anu melampai ya, kali bapak ini. Nyengkri ya ini, kita kucil. Paman ke rekapat. Oh, ada yang bapak doli. Kasih ya.